Matur sembah nuwun Kang Mas, maringipun mangke ngersakaken panggonan ing katresnan bebingahipun maligi kanca-kanca. Aku tukang ojek, tolong anterin saya ke jalan rawa bebek, ke tempat pacar saya. Panggodane katresnan ugi jaran goyang minangkani pamundhutipun kadang kinasih kula menika wonten gelo langkung rumiyin, monggo dipun aturaken Mbak Dewi menapa Mbak Endang sinarengan wong keri aku sumah ceria video production ugi Aeromex Sound System bubur tang ijo rangka. Thank you.
kata kok ditiru kowe. Dungtang tak dungtang. Yo. Oh. Sawang sejare. Ayo wi. Kaya ngene lakon. Sing pun menika wonten panggodaning katresnan.